Assalamualaikum teman-teman semua. Gimana kabar kalian teman-teman, sehat? Ini lagi demam ya. Omahe rusak kabeh, wis gak ngerti piye. Muga soalé wonge demam, aku demam gak iso bersih-bersih, wis cukup nemakno ngene iki ae ben gak rusak ya teman-teman. Wis mau berantakan kabeh. Loro nyapu, ibuku tok sing bersih-bersih. Mbak da saya lunga sekolah. Delok iwakku sik mati ta ora meneh. Halo, akeh sing mati ya iwake. Iki mati guys. Iwake mujair mati kabeh, piye ta iki? Alah. Soalnya terlalu kecil belinya. Tanyepan tapi ya kok mati kabeh. Kok mati sak meneh iki. Apa ya kon kok mati. Comel ikan mujair iki. Soalnya belinya ikannya terlalu kecil guys. Ini dia. Ini kecil-kecil. Kebun mini. Anggrekku mau berbunga. Ya Allah, Pak iki lapo to ya, Pak? Pak. Ndolok nek panggonmu kene lho, ora gemrok nang ngene iki. Ibuku bersih-bersih, guys. Ane panas. Loh, berantakan kabeh. Ibuku masak sup. Oke. Oke guys, ayo kita makan. Ayo guys, mangan. Pilek, mangan apa-apa nggak kerasa iki. Pusing. Dipangani pedes mau kerasa pedes tok enggak. Enak mangan apa ya bane loro juga yo seger pedes. Nah, hasilnya ya padha ae sih enggak kerasa mangan. Mau kerasa pedes tok. Enggak kerasa asin, enggak kerasa lagi. Enggak kerasa gurih. Awake bener.
Ana ibuku guys, nyapu dhewe, resik-resik dhewe. Biasane aku. Gak barbar. Masa banget kok meruntus. Oke teman-teman, saya sampean demam, aja lali mangan, tetep mangan. Meskipun lambene pahit tetep mangan ya. Tek ndi tenaga, tek gak suwi-suwi lorone, musuh obat. Oke. Assalamualaikum.